Di channel Aris Manise, jangan lupa di like, share, komen, dan subscribe. Cheese. Ki, aku ambil Aris dulu nih gini mau main Mbah Dami, mbokku. Ki mlebu main mbokku. Ki mbokku, mbok e. Mbok. Mbokku cim sik. Mbok kuwi. Kuwi Om Aris nih gini dulan yo Aris yo, dulan gini Mbah Dami wae. Yo. Aris ki dulan gini mbahku lho gini Mbah Dami. Oh, seneng ya Riz ya. Ini gini Mas Umar, sesok tapi sesok ini gini Mas Umar. Saya kira namanya Mas Aris sih. Kok mbak terno? Ya, kok tak terno ini Aris. Soalnya maknya harus mulai. Terus Mas Roni pokoknya Salsa Family, Arga Channel, dan mbak saya harus mulai kabeh. Jadi Aris ditinggal ini gini. Soalnya aku kok sore namanya Aris ya Riz. Ini Mas Umar. Ini Mas Umar. Soalnya sesuk ning kene Mas Umar, jadi aku kok ngeping nginep ning kene Mas. Mas sampean ning kene maknya saiki. Ya saiki dolan-dolan ben Aris ngerti omahe mbahku. Teh, we arep teh Riz. Heeh. Geno teh, Ci. Sita edi nggo kitok. Eh, gak boleh nakal. Cuma semuen, Kak. Are semuen. Are sampe ati sampe icam soneng, Bro. Sungguh sak pitik wiris yo bisi. Sungguh sak pitik. Lho lho cekel rit, cekel rit. Cekel. Sadini Marsan Mas. Sadini Marsan. Iki lho. Di sapa lek? Sadi nganu mbok. Sadi sapa? Sadi seleb. Sadi seleb. Ini lepo gitu. Wes sing nyeleb lopo ndeng iki mbok. Sing gede anu mbok Miki. Miki yo mbok. Mbok karo. Yo mbok kene yo mbok mengkene. Ora. Sing seleb wong kene sapa mbok? Sapa? Sing nyeleb wong kene sapa? Karo. Pembesane sing seleb jompong kono. Jompong. Sari yo. Heeh, sari Mbah. Sari. Heeh. Dia wonge kenal. Sing ngupir. Sing ngupir selapan dia kenal. Ki ndek wonge kowe Alpan iki, Mbok. Kowe Mas Yanto. Sapa Mbok jenenge Mas Yanto? Yanto. Heeh, Mas Yanto. Harus gak mangan? Permangan aku. Permangan. Mangan gene, Mang. Mane wae gegoran kudu cam. Cam ning lenggune tengah cam. Mas apa? Perkondi. Ndak mas apa wonge? Mas Ari. Ndak mang ndak mang ora iwak, Mbok. Atur nang Mbok. Kae wae jam. Ndak mangi digawakno mak maknya digawakno apa Ris? Mamangan nembe apa ndak menawa Mas Ari? Ambek iwak, Mbok. Ndak mangi makan-makan kesel cam soalnya mau kok Gus Sentono terus dolan iki ne Alfan, iki saiki dolane wae mbokmu. Kenapa? Walah, omku wonge loro wetenge. Dadi gak oleh rame-rame. Endi sapa mang? Sapa? Ati mung. Kan jimo teh, Mbok. Teh pali. Wah, harus wong njaluk teh. Nanti ada. Satu tukaran anggere awon mesti tukaran salurmu. Iri. Iki lha penanti harus penanti iya nunggu aja dilikite kok harus ngono dilikite yo Ris yo engko terus namaku yo Ris napa iki wonge Aris njaluk teh iki lha diombe Ris Aris njaluk teh ora wae mbahku mau kopi njaluk teh wis sak cukup kae ponanku nangis kae tapi dia lo malah meneng ora. Ponanku kan nangis ya Pak Noris dia mengu. Danu jam mana? Danu jam cam maksudnya. Orang. Pas menang diam mo. Diam. Nih diombe aja mantok. Mas, mana rara cek sakit mas? Gak enak. Gak enak aku kayak duduk ya. Jadi aku. Awas lonon. Kilo mbak lin dua wong ya. Umbi, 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 wulo. Peng umbi perang, umbi teh. Kilo Aris uang tinggal umbi teh. Dah Aris itu. Kali kiri, yo kak popo. Iki kulonnya orang tudak. Orang tudak cari. Dah mulai yo Aris, Mas Aris tak tuh sih.
Beradu kok aku langsung ngetarno Aris mulai ning gene mae. Soale aku yo urung ringkes-ringkes. Engko ning gene anu. Lah gene Mas Umar senare. Yo ning gene Mas Umar, Mas Umar. Adus ning pengen ajeng gene Mas Umar sih. Mas Umar larang banyu. Anak gak banyu ne. Alah sama ngiler-ngiler Aris. Asih. Oso. Tata sate Mas Teko. Tata sate. Iya. Wes. Nah tidak tahu lu sentek cowok menarik sentek banget sentek apa namang cepet cepet roll mantu wes sentek ada tinta noris nah ada mulai an pukul sentek an tak noris sepurin sepurin ala ala sampai kotos kotos noris tidak kuyu atit wes mulai banyak apa mulai. Ayo. Jolor. Mar. Mbak Mar ngerti. Gak ngerti. Gak ngerti, Mbak. Ayo mulai. Mbak, ayo mulai. Ayo pamitan sik karo mbuke. Mbak. Pamitan sik, Kak. Sabar. Mbak. Sampai sesok. Ah, sabar mulai, Mbok. Mantuk, mantuk. Aris pamitan mulai. Aris pamitan mulai. Icam pamitan. Wah, Yoris. Jojo, eh mulai. Kak Aris pamitan aku mulai, Mbok. Karo. Ngerti ya, Mbak Arif. Karo aku. Mbok aku boleh cium. Assalamualaikum. Kak ngerti. Orang kok jare duwe sesuk pe diterno. Aku pulang jangan lupa di like, share, komen dan subscribe Aris main ke rumah nyambuk. Udah deh Aris. Endi jayane gak enak Aris. Dadah.